Ngersakne napa, Bu? Bokong semok. Padahal wong telu suwe mok kabeh, Bu. Nggih, nuwun sewu kagem para tamu ingkang kinurmatan, mbok bilih Bapak Slamet badhe ngersakaken lelagon ing mriki Bu Mami ugi Bu Reni ugi Bu Esrini tansah derek. Ingkang pundi? Nika piyantunipun nika. Jumeneng menika. Sanes sakitipun madhepipun mengaler napa ke utara ngoten nika. Ageman merah. Nah, betul sekali. Bajunya merah jambu. Niku Bapak Slamet ingkang miji saking Dayaan. Oh, alah mriki nggih enten nggih telatan Dayaan. Oh, wonten nggih. Tak kira kur Badekang. Tapi Dayaan ngebel mriku kan Dayaan Badikan. Nggih. Kadang lek maca Badukan, padahal tulisannya Badikan. Nggih. Ngersakne menapa Pak baju merah? Oh nika suwantene jan ora ndelomok nika lho. Lah nggih mbok bawa to. Nyandak mik ngoten walah jan ora mumum niku. Ah nggih Pak, ora ketang sak pucung Pak. Mbok monggo to Pak, mriki sone penake kaya gieger niki. Mbok nggih dibelasi to. Lah niki ibu-ibu ingkang dereng nate kagungan kersa utawi teksih gadah tanggelan kagungan kersa saged nimbali sound system niki penak jembeng dur. Monggo Bapak Slamet napa dimentaramne Bapak Slamet? Monggo ayo Duruk. mentaram. Duruk. Yo yo. Kula pirsa niki ngajeng sindene balita kabeh. Nggih. Sing penting iso gawe marem. Ngoten nggih. Nggih. Ingkang sepisan sowan kula wonten dalem mriki namung derek memuji mugia anggenipun kagungan niat Kang Parwan Purwa Madya Wusana tansah manggiya suka basuki. Ngoten nggih. Amin. Allahumma amin. Nggih. Terus sak teruse niku saged berkah barokah ngoten mawon. Amin. Ya seneng kula lek umpama awor kancane terus ning karawitane ngene iki lek diceluki ngeten iki. Nggih. Kadang napa enten Pak sing mboten anu Kepanggah. Panggah mboten enten. Panggah diceluk. Umpama aku apal ya pangkah sik kok kadang ketok kledang-kledang lah. Wis aja madang ndang rene yo. Tak pengen madiang langsung rene. Dereng to niku mengke niku wau sing apal Mas MC kok dadi yo. Tapi nggih nuwun sewu lho Bu Mami nggih. Pripun? Istrine niku. Lho, lah buwe niku kalih kula pelek lho. Nganggo jilbab abang niku. Saestu. Nggih ngatos lho nggih. Aku pas men yo sing tak sapa lho malah buke sih. Tenan. Nggih, sak perlu nderek. Ora ketang klungsu-klungsu meludu ngoten nggih, ndedek nglelipur para rawuh wonten ing dalem mriki. Sesideman Mas nggih. Sabinten? Wiwitane samoten. Handara sang peke Menika nggih MC suwantene jan. priya bagus kang olah budaya karo ngenteni bojo kula nggih. Tasih dangu nggih. Soan menyang kutha gedhe Garwane kang pundi lho?
Pak? Mengke lek kula balik nututi nggih niku. Oh, nggih. Kamangka nek jenengan mengke jumeneng sing nututi buke sing kudu ngireng. Niku mbok de kula niku. Nggih. Bendera terus yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang permana ning wasis ngungrum marang bendara Dyah Sulestya pijer ngincangake alis terus sesideman kula tak buka njenengan lajengaken soalé panjenengan langsung saestu ning kula lek pomo aku balik engko les nerusne gendingku tembangku tak nggih wis ndang nggih nggih tak tindi kula niku nggih ngrantos anggen penyan badhe nindi luweh becik patenono timbang pepisahan Sulestya tak rewangi samudana marang kula warga garwa